Gong. Ngapa? Kowe iki ngopo mentateng barang iki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho truk iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak kita sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak iki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa ora gelem dundang bol. Kon ngundang Ambeyen. Wes. Aku kurang ajar tenan. Wes meneng tro nek ora wani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Kaidan. Ngene Mas, kowe aja suya-suya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedibal 17 wong ana nyala mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedibal 17 wong ana nyala mripat. Nek baten bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanto. Salah, heh? Ismaya. Ismaya apa Ismanto? Ismaya. Kowe ning KTP iki Ismanto. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru, Bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi. Kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol. Kowe nek piknik ming nang pol. Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nek omku, lho. Om sapa? Om Guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngecek karo bapak ditonton saka baten kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis iso ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sapenakmu dhewe. Mbok kowe elek, kowe biyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Ora ngentoke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya mung mancik watu.